Aras, ini nduk. Kula tansah teng mriki Eyang, kula tansah teng mriki kali panjenengan. Dokter, punapa taksih wonten ikhtiar sanes ingkang saged dipun lampahi kangge ndawekaken kawontenanipun Eyang? Kula sampun ngupadi sakabeh ikhtiar wijah. Raganipun Eyang sampun sangat kesal. Saiki ingkang paling utama, mugi Eyang dipun paringi wekdal kangge pamit kanthi tentrem. Eyang kumaling nduk. Nanging Eyang dikemaling sembarangan. Eyang nyolong barang sing pancen wigati tenan. Kula sampun ngertos Eyang, bab cerita babakan Puspa Karso punika. Iku cerita Aras. Iku nyata. Engkang golek ana kotak sing isine Puspa Karso. Ing anganmu dunia soal Eyang, Eyang sampun kondur kanthi tentrem. Lan piyambakipun ninggalaken titipan kanthi wigati damel panjenengan. Wiwit wektu kuwi uripe Raras ora padha maneh. Dheweke ora mung nampa warisan perusahaan, nanging uga nampa sawijining misteri sing kudu dheweke pecahake. Cepet, radang ditemoni kok cuma wong liya lho kok. Ora ning kono, Mbah, ning kene, ning zona 3. Ana mambu logam iki. Kae campuran apa iki? Kulit sintetis. Kowe ngerti, Jat? Ambune beda, ora kaya wesi biasa. Tenan wae, Dik. Irunge Jati iso roh enekan lho. Bagus iki. Jati iki udah wong biasa. Sadar nyamuk iki. Anak telepon iki. Halo, Pak. Oh, nggih. Nggih siap. Sopo kuwi? Khalil, sing duwe bengkel parfum kuwi. Iya, dheweke njaluk aku moro ning toko parfume. Hati-hati ti, irung iki berkah, aja ditutup apa. Nggih, Pak. Siap. Cantik. Iya Mas. Iki jenenge Puspa Ananta. Jajan apa saya? Kowe iso gawe sing koyo ngono kuwi apa? Iso. Nanging komposisinya rumit Mas. Apik ana ya wis. Nanging bisa ditiru iki Mas. Mas Kawel, Pripun? menapa punika boten berani Mas? Kadosipun kathah resikone. Tenang ae, Dek. Iki mung nyambung urip awak dhewe. Awak dhewe ora bakal suwi ning iki. Nanging Mas, nyapa kudu niru? Apa ora luwih becik nganggo sing asli wae? Wong-wong iki kene ora bakal iso tuku sing asli. Sing penting ambune iki. Mungkin itu bakal ndadekne iki jadi kebutuhan, ora jadi kemewahan. Nggih Mas, kula rewangi. Mas, ono apa kuwi? Apa iki? Woi, kalian mana nih? Jangan sih. Awakmu mau ngarang kabeh ditangkap mergo ngetokne parfum merek Kemara. Nyapa iki, Pak? Aduh, Aku ora bersalah. aku iso ae nyabut laporane, tapi kudu ana syarate. Syarat? Syaratnya apa, Bu? Pak? Ini Pak.
Klienku iki wis mirsani kasus iki wiwit panggerbekan mang. Lak sampean gelem, klienku iki duwe proposal sing iso nyelametne wakmu kabeh. Nah delokane. Dheweke kudu kerja karo aku sak lawase uripe. Kulo Bu, kulo namung tiang biasa. Ngapunten Bu Laras, piyambake tasih bocah nom, boten pangertos napa-napa. Dheweke duwe bakat sing wis magunake, bakat sing kudune dislametke, dudu malah diseret menyang penjara. Utawa kowe luwih milih di penjara 5 tahun. Jadi osi, mulai saiki kowe bebas. Kowe sesuk, kowe iso kerja ning Bu Laras. Kalian Batarfi, kowe bebas. Kowe iso jalane masa percobaan. Matur nuwun sanget Bu Laras. Jadi iki dalanmu, mugi-mugi iso dilampahi nganti penak. Inggih, kulo mangertos Pak. Saka kene uripe Jatiwesi ora bisa bali kaya biyen. Saka ambu sampah lan bengkel tiruan, dheweke mlebu donya anyar sing luwih wangi, nanging luwih mbebayani. Monggo mlebet Mas, Mbak, Ibu Laras sampun ngentosi. Nah iki kowe manggon kene supaya aku bisa gampang ngawasi. Nggih Bu, kulo namung nglampahi punapa ingkang sing disepakati. Apik lek kowe ngerti posisimu. Suma dawa mudhun kene. Iya, Ma. Sik. Piye, Ma? Tadi? Aku apa tadi kok garang banget? Nyuwun pangapunten sanget Mas Jati, Mbak Suma gadah alergi ambu-ambu ingkang kiat. Nggih Mbak, kulo nyuwun pangapunten. Kulo boten kedah maksud menapa-menapa. Mama, wong kuwi ki mau sama Mas Goso ke kantor polisi. Bune kok gak pati. Lah ya mah, nyapa kudu wong kuwi. Jenenge Jatiwesi, dheweke ora tamu, tapi dheweke kerja kanggo aku. Kerja? Nyapa kok dhewe kudu kerja nek kene? Iki lho omaya dhewe. Mergo uripe saiki dadi tanggung jawabku. Aku ora gelem ya, lek wong sing ambune gede, ambune pati, kudu kerja nek tempatnya dhewe. Kowe kudu sinau napa? Kaya dhewe sing ora duwe pilihan. Mugi menika saged dipun rembug, Bu. Kahanan menika tasih anyar saged sedaya. Bebas saka penjara nanging mlebu ing kurungan liyane. Wiwit wengi kuwi Jati ngerti rego kebebasan ora tau murah. Randu, kowe teko maneh? Sanes Randu Pak, kulo Jati, putranipun panjenengan. Ngeten Mas Jati, Pak Anu niki memorinipun balik sampe rumiyin. Jadi, sego nenambre. Ibu sampun boten wonten Pak, nanging kulo tasih wonten. Ya mbakipun saya ringkih Jati, nanging saben panjenengan rawuh, gananipun langkung tenang. Pak, kulo badhe nyambut damel teng Jakarta. Gesang kulo boten sami malih. Kulo janji Bapak boten kulo tilar. Saking omah gedhong ing Sentul, Jati bali nemoni oyot gesangi. Amargi piyambakipun mangertos
Saderenge mlebet ing donya anyar, piyambakipun kedah pamit dhateng masa kapungkur. Mbak Nurdin, Bono, Jati, kok kabeh wape ini apa nih, Di? Kula badhe manggon teng Jakarta, Mbak. Kula badhe nyambut damel kanggo wong sing bebasaken kula. Oh, muga selamat ya. Jati. Sekali lek kamu sopan gini ya. Nggih, Mbah, kula mboten lali justru amargi punika kula mangertos sedaya. Ya, siap-siap. Kula pamit rumiyin nggih, Mbah. Nggih. Ya, Bono, hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking lapas, saking panggonan rereget, Jati mlaku mlebet omah gedhong. Kanthi ati sing durung rampung, lan ing kono nasibipun temenan badhe dipun wujudaken. Ambune koyo dudu parfum. Namung kaya kembang kenanga. Loh, mesti iki sapa? Kok iso mungkin? Bening tinggal nase, aku sing tanggung jawab. Oh, nggih, Bu. Oh, baru pertama kali iki enek wong iso mlebu ruangan inti. Monggo Mas Jati. Nggih, Bu. Menika papan panggonan jenengan badhe makarya. Nyuwun pangapunten Bu Ayu, kula saderenge diri siap. Kula namung nampi punika amargi kahanan. Aku ngerti kowe ora milih aku, kahanan sing milih kowe. Nanging aku saiki pengen kowe ngerti, nyapa kok aku ngetokne kowe teko kantor polisi, nyapa kok aku gelem nanggung resiko kuwi. Menawi kersa Bu, kula ugi kepengin mangertos. Iki puspakarsa, warisan saka yangku. Dicolong saka kraton, disimpen wis puluhan tahun. Iki dudu dongeng. Iki kembang sing iso ngganti nasib wong. Nasib, menapa sedaya tiyang saged dipunawahi? Ora kabeh, mung wong sing iso nemokake dalane. Lan irungmu dudu irung biasa. Bu Raras, kula namung anak pemulung, anakipun napi. Sedaya gesang kula ambu sampah lan ambu lapas. Loh, justru kuwi, kowe wis mambu neraka saka cilik. Mula kowe iso mambu swarga tanpa kudu ndeleng. Bapak kula tansah nyuwun kula njaga. Nanging kula mboten nate dipun jaga sinten-sinten. Aku ora janji uripmu bakal gampang, nanging aku janji bakatmu ora bakal dibuang kaya sampah meneh. Aku ora butuh karyawan sing manut, aku butuh mitra sing gelem mlaku bareng, senajan dalane peteng. Menawi punika dalan ingkang kedah kula lampahi. Inggih Bu Raras, kula kersa. Mbak Suma, menurut hukum status CDE wis mesti ora dadi kriminal maneh. Dan terus, nyapa kok gede? Mama bisa percaya kalau aku gak berdasar. Aku percaya karo kowe cuma. Kowe kuwi duwe peran penting ing Kemara. Nanging saben wong kuwi duwe dalane dhewe. Peranmu ning bisnis, peran Jati luwih saka kuwi. Luwih kepriye, Ma? Ambune lho bare apa sambutan. Mbak, sapa ngerti lewat kolaborasi iki hasilnya iso luwih apik. Kadang kala ben hasil apik adewe kudu saling melengkapi. Aku ning kene mau mergo perintah mama ya. Aku ora sudi awakmu, aku ora tahan karo ambumu sing gak pas. Tenang Mbak, iki aku ana minyak steril lavender sing iso netralke ambune. Nyuwun pangapunten Mbak Suma, menawi kersa monggo nyobi punika. Oke. Loh,
Iki ono sing anyar. Apa iki? Iki formula Puspa Ananta ingkang kula sampurnaken. Kula krasa versi Teja wonten sing kirang. Ambune malah luwih legi. Mbok tambahi apa iki gula aren to? Nggih. Lan teh ireng Jawa. Supados karakternipun langkung anget lan mambu membumi. Iya, malah ambune luwih urip. Kowe ora saolo sing tak pikir. Matur nuwun, Mbak. Nah, iki sing dijenengke kerja bareng. Yen diteruske iso gawe formula aja. Mas Jati, dinten menika jenengan sampun damel Mbak Suma kaget. Punika mboten perkawis gampang. Kula namung nindakaken sing kula saged, Mbak. Mbak Suma punika saestu rinuwe. Mas Jati, aku perlu saka Mbak Sumo. Kowe iso ngendus nganti rinci banget. Apa kowe tenan iso ngendus harta karun? Punika kakek imajinasi Dava. Kula namung iso pekamawon. Wah, tak kira kaya film. Tapi tetep wae keren, Mas. Mas Jati, Mas Suma kathah nyariyosaken bab panjenengan. Rumiyin kebak nesu, saniki kebak ditangkon. Nggih, kula mangertos. Kula ugi bayangaken saged bayi diambakipun Pak Jati. Kula namung pencium. Aja ngremehne awakmu dhewe Mas Jati. Ibu Raras mboten nate klientu milik buang. Nggih, Mbak, mantep nuwun. Ya, Bu. Lho, Sum, ama ora melu nimbrung, kaya wis mulai akur. Aku urung siap, Bu. Nanging aku ora nyangka dheweke iso ngembubat sung kaya ngono. Aku wis kandha, ora kabeh wong kuwi carane padha dadi istimewa. Jadi kuwi apik, prilakune andhap asor. Makane aku pengen kenal dheweke luwih ado, ora mung saka ambune ae. Ing dina kuwi, jarak sing biyen kebak curiga, alon-alon wiwit nyempit. Mah, aku nemu kembang iki, tapi aku ora tau delok kembang apa iki. Ambunipun sedaya kembang dados tunggal, melati, kenanga, lan anggrek. Nanging ana bab sing boten kula terangke. Iki jenenge kembang Puspakarsa. Apa adewe sing dipilih kembang iki? Utawi awak dhewe sing dipun paringi kanggo nemoke dalan piyambakipun. Eyang, pungkasane aku nemokake wong-wong loro iki sing bakal buka rahasia iki. Puspakarsa saged mawahi nasib manungsa, namung muncul saben atusan taun, lan mung bakal katon marang wong sing pantes. Nanging, yen ora ono peta utawa pratandha, adewe kudu goleki endi? Eyang mung tau kondo siji, goleka wong sing pas. Mengko Puspakarsa bakal nuduhake awake dhewe. Ambu apa? Ambunipun boten kados parfum biasa. Kados campuran sedaya kembang, nanging langkung urip saking arah olfaktorium. Aku ora ngambu apa-apa. Ayo kita delok. Sak temene ora kabeh misteri kudu dibuka. Ana sing cukup dirumat lan dipracaya. Ngaten Bu laporane. Bu Raras, perusahaan sampun siap ngusir semuanya. Orang kabeh sing ditemokake kuwi kudu didol. Ana sing luwih penting timbang bisnis, yaiku warisan. Mas Jati,
Mbak Sumo, iki parfum anyar jenenge apa? Daf, perkara jenenge parfum iki ora begitu penting. Yo Rati. Iya, sing penting ku ceritane, Dav. Bener kuwi. Cerita apa? Cerita babagan wong sing sinau percaya siji lan sijine. Nalika menungso sinau nyambut gawe bareng, ambisi malih dadi harmoni lan aroma dadi pangeling urip.